anakku gerek gantut, kue nengen ditut. Aku pamanmu kalau bendon aku kangen karo kue tut. Gerek gantut kocok kue nengen dinger. Aku pamanmu kalau bendon. Aduh paman, apunten paman kalau bendon. Carita Ica saking Pandhulu wewayanganing Prabu Trembaka ingkang rikala semana merpuki marang Sang Gathotkaca lega tiyasing galih Sang Gathotkaca dupi wis santun dawuh pangandikanira ingkang yang sawargi Prabu Trembaka teka kaya mangkono ucape Sang Kala Bendana denira padhi lawan Sang Gathotkaca. Anakku nggir Gathot. Kowe ana ngendi nggir Gathot? Aku pamanmu kala bendana kangen karo kowe, Tut. Kacarita dumeling swarane Ditya kala bendana undang-undang marang Sang Gathotkaca. Milang-miling denira neningake. Dupa wis pana kalamunta puniku swantene ora ingkang paman kala bendana. Sigro-sigro Sang Gathotkaca arsa ngrangkul ingkang paman Kala Bendana nanging datan grahita lamun ta Sang Kala Bendana ngasta senjata Kuntawijaya danu ingkang ketila arsa ngumpadi rangkane ingkang mapan wonten pusre Sang Gathotkaca. Kapyuk Sang Gathotkaca ngrangkul Kala Bendana marengi Wijaya danu manjing pusri Sang Gathotkaca. Aku pamanmu kala bendana aku kangen karo kowe Tut. Nggir Gathotkaca kowe nang endi nggir? Aku pamanmu kala bendana. Aduh paman, kepunten paman kala bendana. Wijaya danu ingkang wis panjing marang pusri Sang Gathotkaca parandene Sang Kala Bendana datan anggrahita kalamunta pusaka Wijaya danu wis manjing marang pusri Sang Gathotkaca teka kaya ta mangkono ature Sang Kala Bendana. Nggih Gathot, aku kangen karo kowe Tut. Pirang-pirang taun aku ora ketemu karo kowe, kangen ora jamak. Lan seneng rasane atiku Tut kowe iso meneng dadi ratu ning negara Pringgondani. Aku matur nuwun karo kowe ya Tut. Negaraku iso ayem tentrem mbok ayomi. Nanging nadyan ta rikala semana aku temekaning pati jalaran saka kowe neng aku ora duweni rasa srek sengit karo babar pisan ora wis tak kupus marang papestening Gusti sing gawe urip ngono ya Tut. Lah banjur saiki kamu kowe piye nggih Gathot? Gathot, aku pamanmu kala bendana ya Tut, apa kowe panggil Tut,
Gatut Kaca. Gatut Kaca. Walah Gatut. Aku wis ora mikir yen aku iki nggawa Wijaya ndang pancet. Aku ora lila yen to nganti kowe mekaning pati dilalae kaya aku lali ketungkul aku nyamak karo kowe. Waduh. Nganti Wijaya ndang manjing ana pusermu. Yen ngono aku sing luput. Aku babar pisan aku ora bakal males karo kowe kuwi aja sering ya ning karo pun paman. Kuwi aja sengit karo aku ya Tut. Babar pisan. Aku janjian ora males karo kowe. Aduh. Ya ya. Gatut. Aku ngerti lelakon iki sing gawe Ratu Ngawoko Prabu Karna. Aku mung arep golek pepulih. Ben marem rasane atiku nadyan ta kowe wis gugur ngawakku supa bangsa. Nanging aku ora trima. Ragamu tak uncalke. Ragamu tak sawatke. Tiba nono kretane Prabu Karna. Oh. Dari kantoro Nadyanto sang Gatut Kaca tumugeng sirna marandene maksih wonten swanten kang gegeteri panjayak guntur wonten ing antariksa ludhira mijil saking angga ngemuraos panas sapa kang ketiban ludhirane sang Gatut Kaca ajur dadi awu. Dupun wis caket marang ratane Prabu Karna mulat nata ngamangga Prabu Karna. Priksa kalamanta sang Gatut Kaca arsa mawah wonten ing kreta sigroncat Prabu Karna. Ragane wa sang Gatut Kaca dumawah ing kreta ajur umur mati sak jaran-jarane. Thank you.
sirih ketik mati mati. Ojo mung bayi iki suruh sing mung pateni. Ojo mung katok sing mung pateni ayo gerangane belak ro pisir. Sisip katurangane kurang-kurang bencane kecandak kaya deplok dasmu. Bisan nek perlu kakan Duryudana Kura tak entek dina iki. Uripku tanpa guna. Ora enek tak kudan-kudan, ora enek tak gadang-gadang urip kanggo apa? Kusik to. Sabar apa kowe tega tegel karo anakku. Katon mati ora susah. Malah jengklek-jengklek malah jogetan. Mesan mesem ketok ya to pandepe keting bumi sengit lawan si katok lah rak tenan to yo sakarepmu kok kudune nek pancen kowe duwe panyokra bawa mung semono yo sakarepmu pun kakang rila wis to swaramu kaya ngopo kowe arep ndat-ndat karo pun kakang kena ning pun kakang duwe pitung dhewe. Tak kono, apa sebabnya? Gak kocot mekaneng pati kok malah aku seneng aku bunga. Ayo lah, orang ngerti itu sih tak karpe. Ini ya betul. Persajian bayi. Yang gak kocot kuih wis itu mekaneng pati, ning pati ini gak kocot gugure pengawakmu semua bongso. Gugure senopati arum gandane. Lan, Gatot Kaca gugur kuwi mau bakal mikolehake Pandhawa. Mikolehake piye? Patine si Gatot Kaca kuwi mau jalaran pusaka Wijayandanu. Ora ra ngerti to. Gatot Kaca mati iki karena yatine ya gelo. Sababe apa? Nah, nek urung ngerti malah takono. Karena gelo atine sabab wis ora duwe andel saka wis ora ana tangane karena tegese Wijayandanu wis ilang kekuatane Prabu Kamu arep ngendelke pusaka apa wegake pikiran karena kemetak kementus kemaki gleleng ya toh tak mergo duwe pusaka senjata Kunto Wijayandanu. Mongko senjata Kunto Wijayandanu wis manjing marang anggane anakmu si Gatot Kaca tekse karena wis ora duwe apa-apa, ora duwe kekuatan apa-apa. Kuwi sing tak karepake kaya ngono kuwi enteng kewajibaning pun kakang. Mula pun kakang lega rasane atiku nadyan to kudu kelaran putramu si Gatot Kaca. Mula Kurawa tak entekane siksan yen perlu. Prabu Kamu tak deploke saiki. Wong pakeme ora ngono kok. Iki kepiye to? Kok saiki arep mbok pateni Ratu Ngawangga ten Prabu Duryudana ora antuk sisan. Apa eneng karena kok musuh Werkudara? Iki mesti guyu sing nonton, ora urung perangmu ya elek. Kabeh kuwi dipikir kanthi wening ya, Di. Aja kesusu. Wis to. Kanthi
putramu si Gatot Kaca nambah rengkaning Pandhawa biyen Pandhawa ki sumelang. Sing disemelangke sapa? Ya mung Karna. Sabat duwe pusaka Wijayandanu mau. Wijayandanu wis ilang, manukmu marang putramu si Gatot Kaca teksih Karna wis ora duwe apa-apa. Ya gelisane wis enteng pati si Karna. Wah, rasa kok aweh-aweh. Wis iso nampa? Apa sing dadi pangandikane pun Kakang? Yo. Yo nadyan abot rasane atiku aku kelangan anak. Wis entek anakku. Wis ora dadi ngopo, kabeh dipupus marang papesening Gusti. Ayo. Ngadepana ngersaning Yayi Prabu Kuntadewa Genti di yem-yemi penggalih Yayi Prabu.